Dosungsama dateng panjang sedoyo ingkang sampun keroyo-royo ingkang sampun purun derek ngaos pondok Ramadanan wonten menika pondok ingkang dipun wontenaken setiap setunggal tahun sepindah milai tanggal setunggal Ramadan dugi tanggal kali dosa. Nggih, alhamdulillah program ingkang dipun wontenaken wonten jamiah ahli thariqah Al-Qadriyah wa Nasyabandiyah yang menika saged terlaksana. Bismillah, alhamdulillah mugi-mugi sedaya kegiatan kula lampahan sedaya dipun ridani dening Allah. Amin Allahumma amin. Salasengipun kawula mewakili sedaya panitia mau pilih anggenipun nyawisi panggenan fasilitas nopo kemawon ingkang dereng pas kurang marumaken dateng panjenengan. Panitia sampun nyiapi karpet ning mungkin kirang kandel nyuwun pangapunten sehingga enten sing rong dino wis masuk angin, telung dino wis ana sing ngentat ngentut, limang dino wis ana sing jaluk diterne wangsul. Malah kawinane enten sing sedo nggih Mbah nggih. Wis muga-muga keparingan husnul khotimah. Panitia nggih sampun nyapi kados tempat wudhu jeding nggih kuatah nanging kadang sering kirang banyu WC ini kadang mumbul nggih niku ya asline panitia ya mumet nek jenengan laporan iku bareng-bareng teng riku anu WC ini bumpet teng riku banyune amber teng riku krane cepot. Bareng wonten niku enten mbah ingkang sakit kedah dipun teraken sampai kula badhe sarungan niku. Nggih, ya Allah, tapi kula sedaya panitia seneng kladosi panjenengan ingkang sami nderek bibinau. Ismuga-muga barokah jenengan sedaya kula sak kanca panitia dipun paringi ilmu ingkang manfaat lan barokah. Nggih, terus nopo ingkang jenengan sawan teng riki kirang pas kados niku wau jenengan kula nyuwun nek saged aja diceritakne nggih Mbah jenengan critakne mawon teng riki niku mulai tanggal setunggal sampai malam selikur Allah paring hidayah dateng tonggo tepalih jenengan ingkang wau dereng kurung aos mbok saking enakipun cerita jenengan terus anggenipun ikhlasipun jenengan itu kali Allah Ta'ala dipun paringi ilmu ingkang kathah, ilmu ingkang manfaat barokah dunia lan akhirat saged kanggo persiapan saged kanggo sangu benjing kita gesang-gesang wonten alam kubur selamat wonten alam kubur lan wonten akhiratipun kempal wonten ngriki selaku kita sedaya muridipun panjenenganipun Rama Kyai Haji Zamroji Al-Mursyid kempal wonten ngriki mugi benjing kempal sedaya wonten swarga. Amin Allahumma amin. Sing nang ngarep ya sesuk kumpule nang ngarep, sing nang mburi ya sesuk kumpule nang mburi. Sing gak gelem kumpul ya. Oke. Lah sing kesusu mulih terus pripun? Nah, kan jane kumpulan iki kita teng riku tergantung kumpulane kita teng alam dunya. Kita kumpul tiyang soleh, kita kempal tengeriki nyantri mugi-mugi benjing dipun akeni santrine Syekh Abdul Qadir Jilani dipun akeni santrine Rama Kyai Haji Zamroji Al-Mursyid sehingga saged bareng-bareng tengene swarga. Amin Allahumma amin. Kupat disiram santen menawi lebat nyuwun pangapunten
Ihdina shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Agus Muhammad Jamaluddin kawula aturaken matur suwun. Acara ingkang angka sekawan nggih menika sambutan wakil santri Pondok Ramadan, dalam hal ini dipun sampaikan dening Bapak Edi Subakir. Dumateng Bapak Edi Subakir wekdal saka panggenan kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para kiai, para masayikh, para bini sepuh lan sesepuh, dukun dukuh kencong mriki, sedaya bapak ibu, mbah kakung, mbah putri saking santri Pondok Ramadan, Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, lan sedaya undangan bapak ibu sekalian ingkang kawula hormati, wonten ing kesempatan menika mboten kesupen kawula ngaturaken ucapan puja puji syukur dumateng arsanipun Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Dene menapa kula saha panjenengan sedaya ing wekdal dalu menika taksih pinaringan taufik hidayah inayahipun Allah Subhanahu wa taala dipun paringi sehat wa afiat, sehingga kula saha panjenengan sedaya saged mengikuti khataman Pondok Pesantren Raudhatul Ulum ing dalu menika. Para kiai, para sesepuh bini sepuh, para bapak ibu ingkang kawula hormati, kula minangkani wakil saking Mbah Kakung lan Mbah Putri ingkang wulan Ramadan kemondok wonten ing Pondok Raudhatul Ulum. Wonten ing kesempatan menika boten kesupen kula tansah ngunjukaken matur nuwun sanget khususipun dhumateng Rama Yai Jawahar Nehru lan sedaya kerabatipun Mbah Yai Jamroji Al-Mafurlah ingkang sampun purun gulawentah nrami dumateng para Mbah Kakung, Mbah Putri kirang langkung ngantos kalih dasa dinten menika. Mugi-mugi kemawon kanthi keikhlasan para yai, para guru anggenipun maringi tuntunan lan ajaran sarta maringi pitedah mungguh kagem sangipun gesang kula
sedaya wonten ing pondok. Mugi-mugi tansah asal ridho inayah saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga para mbah kakung mbah putri ingkang sampun nimba ilmu kala wau saged damel sangu anggenipun nglampahi gesang. Mugi-mugi kemawon kanthi sangu ilmu kala wau ing akhiripun sak wanci-wanci dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Kula lan mbah kakung mbah putri sedaya saged kanthi bi husnil khotimah. Nomor kalihipun boten kasupen, kula matur suwun sanget khususipun dumateng sedaya panitia ingkang sampun kanthi jerih payahipun sedaya tenaga pikiran dipun curahaken kagem memenuhi kebutuhan para santri menika mbah kakung mbah putri. Boten putus-putus anggenipun ngemotaken upami wancinipun ngaos, biasanipun mbah putri nek wonten salat biasa langsung blonjo. Panitia mboten lali bengok-bengok, "Mbah, blonjone mangke mawon ngaos sendiri." Kula nggih kadang-kadang nggih melok blonjo. Dados kula wonten ing mriki minangka wakil saking mbah kakung lan mbah putri lan sedaya santri pondok Ramadan menika, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah dumateng para kiai, para ustaz, lan khususipun dumateng panitia. Mbok menawi mbah kakung mbah putri anggenipun nunut atas ilmu wonten mriki ngantos ndamel sisah lan saketipun manah panitia, kula tansah nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi kemawon sedaya amalipun panitia, kula menapa santri boten saged bales menapa-menapa. Mugi-mugi kemawon Allah maringi balesan kanthi balesan ingkang agung ingkang barokah. Jazakumullah khairan katsiran. Ingkang nomor 3, kula mewakili para santri mbah kakung lan mbah putri nyuwun pangapunten dumateng Rama Yai Jawahar Nehru lan dumateng panitia sedaya. Dene menapa penutupan dinten menika nembe dilaksanakan, tapi nyuwun pangapunten nek kula tingali milai kala wingi sebagian saking mbah kakung mbah putri sampun wonten ingkang ninggalaken pondok mriki. Pramila menika kula mewakili para santri mbah kakung mbah putri kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mbok menawi kala wau damel manahipun para yai lan panitia kirang mahanani dumateng manahipun. Para bapak ibu ingkang kawula mulyakaken, menawi ngelitik menapa ingkang dipunaturaken panitia kala wau, sadaspun alhamdulillah ing taun Ramadan menika masalah peraturan sampun lumayan tinimbang Ramadan kala kepengker. Dados lebih istilahnya pun lebih teratur, lebih mengarah. Mbak Putri nggih sampun wonten kesadaran piyambak terutama masalah dumateng kamar mandi. Cuman perlu kawula informasiaken masalah tempat wudu ingkang wonten wingking selama wulan Ramadan menika boten saged dipun damel. Amargi tandon sebelah kidul Ramadan rumiyin taksih retak, taksih saged dipun damel. Lajeng bulan Ramadan sak menika tandon ingkang ler jebol, dados tempat wudu kalian tempat mandi wingking boten saged dipun damel. Terus kadang-kadang nek pun wancine
sholat adzan, masya Allah bun. Nek panitia pirsa kados teminang. Ya Allah, nggih kedah sabar niku napa. Terus kula nyuwun dumateng khususipun panitia, insya Allah menawi kula panjenengan sedaya tasih dipun paringan umur, mugi-mugi Ramadan ngajeng saged sowan mriki malih. Kula nyuwun dumateng panitia memperhatosaken masalah tempat wudu ikang wingking. Terus sampun boten saged berfungsi sama sekali wonten ing taun menika. Terus nyuwun perhatosipun sebelum Ramadan yang akan datang saged diperbaiki sehingga boten ngantos antrine kepanjangan. Kula kinten Bapak Ibu lan para yai ingkang kula hormati, kula atas nami wakil saking para santri Mbah Kakung Mbah Putri lan sedherekipun kawon, kula cekapi semanten atur kula mbok menawi wonten kirang langkungipun, kula selaku manusia biasa nyuwun pangapunten ingkang kathah, lan kula mewakili Mbah Kakung Mbah Putri wonten ing kesempatan menika nyuwun izin badhe Beijing napa mangke insyaallah badhe sami kondur. Amargi Mbah Kakung Mbah Putri pun kangen griyanipun. Enten sing kula tanggerti mau kangen sapinipun. Saken Pak sapi kula gak ono sing makani. Ngaten. Nek kula mboten ya Bu, kula ketro mantun riyen ngantos saniki dereng nate mantun. Setahun lo tahun beri belas mantan nanti mantu. Mugi-mugi mawon Bapak Ibu sekalian, kanti rahmatipun Allah, kanti izin ridhonipun para yai, para ustadz wonten ing pondok mriki, ing Ramadan taun ngajeng kula panjenengan sedaya saged pinanggih malih kanti sehat walafiat, kanti barokahipun Allah Subhanahu wa taala, ngantos kita sedaya dipun pundhut mangke saged panggih teng surga. Amin ya rabbal alamin, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.